Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Al hadisu roba utawi iki hadis kang kaping papat an Abi Ibrahim an Alqamah an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sapane wong ta'lamu kang ngaji babu minal ilm sabab saking ilmu yang tafi'u kang dadi manfaat apa ilmu mau minal ilyan tafa'u bihi kang dadi manfaat apa ilmu mau fi akhiratihi ing dalam akhirate wa dunyahu lan dunyane wong atahu wa mongko paring sapa Allah khairon lahu ing kebagusan marang wong min umuri dunya kang luwih bagus tinimbang umurin dunya sab'a alfisanatin 7.000 tahun siamun naharoha wa qiyamul lailiha kang poso ing dalem awane lan salat ing dalem wengine makbulan ghaira mardudan kan den trima lan ora ditolak. Ade ngendikane Rasulullah, sapa ae sing belajar sabab tentang ilmu kang manfaat ana ing donya nang akhirate, mongko Allah bakal nguwehi keapian luwih apik daripada umur ning donya selama 7.000 tahun sing siange awane iku wong mau poso lan bengine iku qiyamul lail sing kabeh iku diterima tanpa tertolak. An Ibrahimi saking Ibrahim an Alqamah an Abdillah radhiyallahu an saking Abdullah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Rasulullah sallallahu qiraatul Quran utawi maca Quran amalul mukfina ikum amale wong kang kecukupan wa sholatu a'malul ajizi iku amale washolatu lan sholat
amalul ajizu iku amale wong kang apes, wa saumu lan poso amalul fakri iku amale wong fakir, wa tasbihu lan tasbih iku amalun nasai amale wong wadon, wa sodako tulan sodako amalul asqiyai iku amale wong kang loman, wal tafakur lan tafakur amalu du'afai amale wong lemah. Kanjeng Nabi iku dawuh maca Al-Qur'an iku amale wong kang tercukupi, salat iku amale wong kang lemah, poso iku amale wong kang fakir, tasbih iku amale wong wadon, lan sedekah iku amale wong kang lumo, wong dermawan. Lan tafakur iku amale wong lemah. Kila den ucapake ya Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma'amalu abtali menopo amale para pahlawan, para wong hebat. Kala dawuh sapa Nabi, tolabul ilmi golek ilmu, fainau krana sak temene ilmu iku nurul mukminin dadi cahayane wong mukmin fid dunya wal akhirah ing dalem donya lan akhirat. Hari ilmu niku nglangkungi ibadah sunah. Gusti Allah paring ganjaran kang ageng sanget kagem tiyang ingkang kersa sinau ilmu senajan namung sabab. Ganjaran ilmu menika dipun ibarataken luwih mulya timbang ibadah poso lan salat wengi 7.000 taun. Menika dadi bukti bilih ilmu niki dadi dasare sedaya amal. Terus malih amali para pahlawan al-abtal iku menawi salat poso lan tasbih saged dipun lampahi dening sinten kemawon. Kanjeng Nabi nyebut bilih ngaji utawa ngerek ilmu niku amale para pahlawan. Menika amargi golek ilmu iku mbutuhake tekad kang kuat, sabar lan pengorbanan wektu serta tenaga. Sing terakhir keterangane ilmu dadi cahaya. Dadi wonten ing donya iku ilmu paring pituduh supados mboten salah dalan. Nek wonten akhirat ilmu bakal dadi cahaya kang madangi kawulane Gusti Allah nalikane nglewati ketetengan. Wa qala nabi lan dawuh sapa nabi, inna madinatul ilmi wa ali babuha. Ana Madinah ingsun iku Madinatun ana Madinatun anapun utawi Madinah iku al ilmu kutone ilmu, wa ali lan Sayyidina Ali iku babuha lawange kutha ilmu. Falamma sami'a nalikane krungu sapa wong Khawarij, falamma sami al khawariju
nalikane krungu sapa wong Khawarij azal hadisu ing iki hadis hasudu ilai alian mongko meri mongko hasud sapa Khawarij ing Ali. Wajtamaah lan kumpul asaratu anfari minal kibarihim sapa wong 10 saking pira-pira pembesare Khawarij waqalu lan ngucap sapa Khawarij inna nas'alu minhu sak temene kita bakal takon marang Ali mas'alatan ing masalah siji wahidatan lan kita bakal weruh kaifa yujibulana kepriye jawabe marang kita falau ajaba lamun Ali jawab likuli wahidi minna saben-saben siji saking kita jawaban akhara kelawan jawaban liyane naklamu annahu naklamu akhara ngerti kita anahu yang sak temene Ali iku aliman wong alim kama kolan Nabi kaya dawuh Nabi faja'a mengko teka wahida minhum wong siji saking Khawarij waqala lan takon ya Ali Ali al ilmu utawi ilmu iku afdalu ammalu iku luwih utama tinimbang bondo ya Ali al ilmu apa ta ilmu iku afdalu luwih utama amil mali sangka dunya fa ajabu Ali mongko jawab sapa Ali al ilmu utawi ilmu iku afdalu luwih utama minal mali sangka tinimbang bondo Fakola mongko takon wong mau bi ayyi dalilan kelawan dalil apa kala jawab sapa Ali al ilmu mirasul anbiya wal malu mirasul qaruna al ilmu utawa ilmu iku mirasul anbiya warisane para nabi wal malu lan bondo iku mirasul qaruna warisane Qarun wa sadat wa fir'aun wa ghairi halan liyane jadi ana wong sing takon teko Khawarij iku takon luwih utama apa ilmu utawa donya Sayyidina Ali jawab ilmu iku luwih utama tinimbang donya terus takon maneh wong mau apa dalile ya Ali Sayyidina Ali jawab ilmu iku warisan para nabi sedangkan donya iku adalah warisane Qarun Sadat Fir'aun lan liya-liyane faza babiyadzal jawab mongko mangkat mongko bali biadzal jawab wong mau kelawan gawa jawaban iki fajal akhara nuli teko liyane fasaalu lan takon kama saalul awal kaya pitakone kang awal Fa'ajaba Ali mongko jawab sapa Ali radhiyallahu an waqol al ilma afdalu minal mal utawi ilmu iku luwih utama tinimbang bondo
Faqala mongko takon wong mau, biai dalilan kelawan apa dalile. Faqala mongko jawab sapa ali al ilmu utawi ilmu iku yakhrusuka wal malu takhrusuhu. Al ilmu iku yakhrusuka joko ing sira, wa malulan bondo iku takhrusuha kang jaga ing bondo. Jadi maksude ana wong teko maneh tak kok hal sing padha karo wong sing kawitan mau. Jadi luwih utama endi ilmu karo donya. Terus Sayyidina Ali jawab bahwa sing utama iku adalah ilmu. Terus takon maneh, apa dalile? Ali jawab, ilmu iku njaga awakmu. Nek donya iku kuwalikane kowe lah sing kudu njaga. Jadi teks menika dadi bukti Sayyidina Ali pancen pantes disebut pintu ilmu. Senajan pitakone padha antarane ilmu karo bondo. Sayyidina Ali saged paring jawaban kang beda nanging sedaya iku bener dan logis. Dalil pertama nerangake bilih ilmu niku dhuwur derajate amargi asale saking para nabi. Menawi bondo niku namung tinggalane tiang-tiang dolim lan sombong kados Fir'aun lan Qarun. Dalil kaping kalih niku saged nyonto tiyang gadhahi ilmu niku uripe dijaga dening ilmune. Dimaksudi supados boten salah dalan. Nanging tiyang gadhahi bondo malah dadi bature, bature bondo amargi saben dina mikir ya apa carane njaga bondo mau supaya ora ilang. Faqala Ali radhiyallahu an wallahu a'lam bishawab.